Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umudun yawaddin. Rabbi sholli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nyuwun kula nyuwun dumateng sepuh pini sepuh ajining sepuh ingkang kalodhangan dalu punika. Konjuk dumateng panikun Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati. Wonten dalu punika kula kramakaken putra ingkang kinasih. Menika Den Bagus David Ferianto Daud pikantuk Diajeng Ayu Fadilatun Nikmah putri kinasih saking berikun Bapak Solihin dalah Ibu Kastini mijil laladan saking Dusun Kedung Dawa Krajan Kaliwungu Kudus RT Songo RW Setunggal. Mugi ponang pinanganten sarimbit dados kaken-kaken ninian mimilan mintuna bangun wisma ingkang sae. Boten kata lupen dumateng sepuh pini sepuh ajining sepuh sesepuhin dusung berikun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Limnas, Bapak Inggi ingkang dalipun saged ngarang pengbagia hamu ganti panikun Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati. Boten kata lumpen dumateng Bunyai Pak Yai Bunyai Sumanding Kitabeng Ilahi ingkang kula takdimi dados kiblating para santri, para rawuh pangembating praja satriyane negari ingkang kala dasih. Konjuk dumateng sepuh pini sepuh keluarga besar hamu ganti panikun Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati. Boten kata lumayan dumateng lingkungan keluarga besar Blimbing Kidul Kaliwungu Kudus RT Pitu RW Setunggal ngaturaken gungi panuwun kula sarencang keluarga besar Campur Sari Nareswara pimpinan saking Mas Bunawi mijil laladan Kutha Jepara badhe ngaturaken lipuran tembang-tembang Campur Sari, tembang-tembang langgang Campur Sari kunjuk ngaturaken dumateng tamu undangan ingkang ngadukarsa barikon Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati ingkang kadungan kersa. Saking mawon Bapak para Ibu ingkang rawuh wonten sasana palenggahan ingkang dahat kinurmatan saking hamugati banikon Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati ngaturaken samudra pangapunten sak kata-kataipun. Bobile panjenengan rawuh wonten ing sasana palenggahan wonten klintak-klitunipun saking segi areal punapa kemawon saking palenggahan pasugata lan segi sanes-sanesipun boten ngurangi rasa bobonge manah banikun Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati ngaturaken samudra pangapunten sak kata-kataipun. Dalu punika kanjeng kuyung keluarga besar Emoto Studio saking keluarga besar Sandi Audio System matur nuwun panuwun ugi juru lighting matur nuwun panuwun ingkang boten upami ingkang dalu punika saged kanjeng kuyung hajatipun hamugati panikun Bapak Sunarwi dalah Ibu Jumyati. Pada kalau jengkarakan setunggal napi setunggal waranggono ingkang sampun keluarga besar saking Nareswara pimpinan saking Mas Bunawi mijil saking laladan Jepara badhe ngaturaken lipuran tembang Campur Sari. Nareswara Campur Sari gayeng tenang. Setunggalipun salam pambuka saking keluarga besar Nareswara Edan Brotosana badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Kula aturi jumeneng sedaya kemawon widodari ingkang kula bentukaken dumateng panjenengan keluarga besar Nareswara Campur Sari gayeng tenan ya. Diajeng Ayu Trika, Diajeng Ayu Panora, Ayu Sapa, yo Sandi Audio System.
Sodikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sahibul wakil amin. Yo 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 yo. Yuk, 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 yuk. Thank you.
Matur kuwi panuwun ingkang kutha pami dumateng sedaya kemawon widodari dari kala petakan dumateng panjenengan.